Parawasa jati tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Pangira jagat kadang kinar ya alon-alon dhisik. Iya, alon. Wiwit saka sing klasik luwih dhisik saya anget gek dijumenengake warangganane. Iya. Mboten ki yo mang minggah Mas. Ini ya masa ngasto anduk lho nggumun. Arep ngelapi apa? Matur nuwun Mas Edi, terima kasih sangat luar biasa. Iya, luar biasa. Ing atase tukang parkir iso ngrebab jos. Sing parkir kancane dhewe ra bayar. Kayune purwa sejati nduk niken nggih. Jenengan tak tak lilani ngaturake salam hormat kepada para pengunjung malam hari ini luar biasa. Ini adalah Niken Mania dan juga Cahyo Lovers. Caksi Lovers. Caksi Lovers saya. Ya, ngaturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken kagem sedaya ingkang sami lenggah sami rawuh. Mugi-mugi panjenengan sedaya khususipun Bapak Lurah, Bu Lurah, Pak RT, Pak RW, Bapak Kapolsek, Kapolres sedaya para tamu undangan VVIP. Semoga tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, sehat selamat wilujeng, tansah pinaringan berkah barokah, terus rezeki sing nomplok. Muga-muga saged nanggap Bapak Kuntadi kalih Niken Salindri piyambak-piyambak. Amin ya rabbal alamin. Nanggap Pak Cahyo niki mboten rugi Pak, saestu biasane bibar nanggap Pak Cahyo niki benjinge niku malah rezekine saya akeh 2 kali lipate. Amin ya rabbal alamin. Niku senes omongan kula, niku omongane prewangan kula ngoten lho. Niken Salindri ki pancen elok tenan bocah iki ya. Ya nduk, ben penonton iki suasanane bisa tenang terkondisikan menawi klasik mboten sah jumeneng riyen nggih sabar ngono lho. Lek sing ngomong aku mesti dibisui aku malahan. Lek sampean mesti manut karo sampean wis to. Nggih niki diparingi sing alus riyen nggih Pak Bu. Amargi nggih kalih leren riyen mengke dirungone sing alus-alus riyen mengke bagian kasare ra diwengi mawon. Lah kuwi lho, penonton dong ngrungokne ora ngono kuwi ora. Soale kula niku nek wayangan niku senengane sing alus-alus riyen, Pak. Masa ta, Nduk? Amargi saya itu membuktikan bahwa saya itu tidak hanya gending-gending sekarang saja tapi gending-gending zaman dahulu itu mengikuti luar bisa biasa klasik gitu. Ya mateng tepuk tangan tuh Niken Salindri luar biasa. Mungkin nek salah ampun tukani lho Pak. Bab napa Niki mengke ora urusane aku nolak kesalah sampean dukani lek karo Pak Lurah dipotong aku ora ngerti ya. Pak Lurah mosok yo ngerti ora ngerti ya Nduk ya ndak ngerti kan sing ngerti gur awake dhewe iki ya cocok lek ngono Pak Lurah ngertine nggur Lestari. Karo Puji Ningsih ya. Puji Ningsih. Maklum wong tuwek ngertine ya Puji Moyo. Ayo ngono kuwi. Bu Kesi wis siap coba disenggreng Bu Kesi rebabe. Siap. Nah, sengreng. Pak Cahyo. Dalem. Tapi mosok teng mriki mboten maju sithik ngoten Oh, boleh. Yo ke depan tetap gitu duduk. loh. Ning pinarak lho ya. Ora iso ta ngerbab karo ngadeg. Ayo. Mboten lenggah mawon tapi maju ngoten lho sayangku. Oke, ya. Iya. Wah. Inggih sayangku. Wah, kuwi lho ditiru anakmu kuwi lho. Nduk Niken. Dalem, Bu. Sampean mau lagi wae lek matur kok pinter men ya sampean lek mayok-mayoke bapakmu pinter ram to, Nduk. Ya Kula mboten mayone niki kenyataan, Bu. Kula niku survei, wong sing bar nanggap Pak Cahyo niku kan mesti kula survei niku, Bu. Penghasilannya itu loh.
langsung Meningkat, 2 kali lipat lho Bu tiras. Amin ya Allah, berkah barokah sedayanipun lan mugi-mugi sedaya warga masyarakat Kepanjen mriki panjen tansah pinaringan berkah lan barokah rezeki ingkang malimpah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ayo Nduk awake dhewe duet maju. Ayo wis. Ayo ngamen kan ngamen yang perapatan kan. Allahu Akbar. Heeh. Kaya ning Bang Supace lho, ayo ndang ayo. Nah, lagi iki malah peng-pengan kabeh. Sijine sinden ya dosen, sijine ya sinden viral. Kula calon dosen kok, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Cocok. Dosen karaoke. Oh, ndek enak ya, Pak ya. Coba tak amini tembungmu elek men. Apa enek dosen karaoke. Lek mulang ku terus nang endi wae ayo. Ning room. Allahu Akbar mboten, Pak. Wong guyon Hei, ae. kan aku ki ngomong tak hati-hati mergo enek sampean malah telebang-telebung kaya ngono. Mboten, Pak. Pelawak kok, Pak. Nggih. Nduk, Nggih, siap Cahayu? siap, Bu. Ya Allah ayune kok sampean nggae kebaya ireng dan ketok mencorong kayak midodari turun saka langit lho, Nduk. Ning ora turun saka taksi, tenan saka langit tenan. Lah nggih kan selendangnya kan keri to, Bu. Keri ning Nganjuk. Aku ora melu-melu. Iki kan ning Nganjuk iki. Aku ora melu-melu lho. Iki ning Nganjuk, Bu. Iya Nduk. Iya. Makane sampure iki tak gawa. Oh iya Cahayu. Bu Lurah, Pak Lurah nyuwun sewu menika pancen ingkang ngersakaken gending menika danyangipun kepanjen mriki. Nggih. Danyangi berarti lek sampun meninggal nggih, Pak. Loh, kok sik danyangi loro, Nduk. Danyang katon karo sing ora katon. Sing ora Nggih. katon sampun sedo para leluhur tumrape piyai panjen mriki lek danyang katon. Ya sing do nyang mirsani wayang ya danyang. Kuwi nek karepe ora dituruti ya ngamuk kuwi rumah tamu kuwi. Walah, nggih Pak. Ngono kuwi. Heeh. Nggih. Tong, toli deleteng. Kok banter men ya? Anak mike kok. Wis ngono kuwi wis. Saged, Bu. Kula pasne napa pripun? Aja lek musuh niken malah pedhot senare wingi. Niki napa mboten anu to, Pak? Biola to, Pak? Biola Jawa kuwi biola Oh, biola Jawa Jawa. nggih. Lek biola kae senare lek enek papat. Iki malah gur loro rebabe lebih sulit. Nah ya ngono kuwi. Pancen tak sengaja. Lah. Ayo. Sik rong penake Mas Edi, benakno Mas kuwi. Ya, sik ngak-ngaku ora. Engko lek nganti di streaming elek engko bojoku ya aku ya melu kenek aku ayo. Kok kaya apa? Ajet to. Nah, iki pawange rebab lha kuwi. Perlu kehalusan mergo rebab kuwi. Kuwi mau Pak Edi sampean. Bener Pak. No. Men dipluntiri terus kok. Ah iya. Mula mesane bojone ning omah gur diuntir ae. Lah iya. Coba dicek karo pawange. Wes. Engko ngalih rono ngok ngono neh engko ora. Sik entuk keploke pipine wis abang kok. Aja to, Nduk. Kuwi piyayi anteng dhewe sak rombongan kuwi lho, ora tau piye-piye. Sendika dawuh Kakang Mas. Coba rebabe begini. Nah, wis kuwi. Ayo. Ayo. Nah, siap. Perlu ngangge dinglek ora Bu Gesi? Diklek, rasa. Rasa ya. Lek anu apa ngangge pupuku sing ning kono ganti dinglek. Kok yo enek, wong yo enek anake lho. Sorry, Nduk. Ngene iki metu dhewe, Nduk. Aku anyel ya antara Cek, waktu. Anyel aku. Nduk niken, lek ngono aku arep gawe parian kanggo bapakmu, Weh. Nduk. Alah parian apa? Tor ngono sik to. Ikan gabus makan tinta. Cakep. Pak Cahyo bagus,
Bu Kesi semakin cinta. Yes. Ayo, kowe gaya parian kanggo bapakmu ayo. Duwe ora Ken? Pun tadi di. Di. Enek medhi tak wetak lho kok. Untuk kuwi Bu, sih. Pak Edi. Pak Edi. Mangan kroto. Kuwi wong apa manuk? Lah Pak Parian, Pak. Parian ya. Pak Edi mangan kroto. Terus Bapak Cahya Kuntadi niken tasik jomblo. nah iya. Heeh, ora apa-apa malah iso mandiring pribadi ora gagas liyane fokus untuk perkembangan seni dan budaya. Iya. Nggih. Kula tak karo Nanang mawon, Pak. Nah, coba kaya apa? Patetan Slindro Songo ala Kilenan. Mangga. Yuk. Kayune para wasa jati Tepuk tangan untuk Niken Salindri. Ya. Pangira jagat kadang kinar yaro mambe Nyuwun tepuk tangan para lenggah luar biasa. Witing klapa Jawa ing genduk niken ugi saged
di tempat semula. Sembah nuwun setunggal pamundhut saking Pak Lurah saha Bu Lurah wujudipun suluk pathet sanga wantah gagrag Banyumas sampun dipun aturaken dening genduk Niken Salindri kanthi pengerbab nenggih Ibu Bremara. Bremara. Kuwi. Nah, Nduk, ngateko. Birgita. Birgita sing pacare gandeng karo Niken Salindri. Kaya apa ekspresimu? Ken, apa? Kowe tak anggap adik kowe iki. Lah kowe lho ora tak anggap kakak. Kowe tak anggap adik. Oh ya tak beda. Tak jaki riwa-riwi. Jare sapa wong sing bayari panggah aku Aja guyu. Iki kowe iki aku nesu lho kan. Aku anggapmu ora. Aku nesu iki. Aku nesu kowe tak anggap adik, kowe malah gendaan karo pacarku. Oh, pacarmu sumbing no. Aku ning Solo. Pacar sing ndi? Pacarmu ki akeh lho. Modiar. Sing ndi ya? Aja lho kan, sing kae lho kan. Sing ndi? Sing dalang apa sing ndi? Pacar kuwi mantanku dalang kabeh, aku ya bingung iki kan. Lah iya. Kok malah pamer iki piye iki? Kowe tak anggap adik. Serpak tur-tur. Kowe tak anggap adik kan. Saben pacarku bayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu kan. Kowe malah tega kan. Kowe malah selingkuh ning buriku kan. Kowe tega karo aku kan. Kowe tega kan. Kowe tega kan. Sepurane lho kan. Sepurane. Sing greges ki ya pacarmu kok. Asline pacarmu kok godho kan. Aku orang godho lho. Bayu sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi nang gone pacarku kan. Untuk aku Bayu. Aku. Dek sing jalan Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Bayu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono tak kirimi fotone seksine wedhusku. Untuk aku. Tak delok ning WA-ne. Transferan 500 juta ning gonanmu kan. Akeh men to. Kena pacarmu melarat kabeh lho. Akeh men 500 juta. Aku ora nyindet. Ki gayane lho kan gayane. Apa dadi murahan ngene to rumah saku. Mbak mbok ganti to, Pak. Etok-etoke diwalik ya. Ha, diwalik. Biasane kuwe sing rebut pacarku, Pak. Nah, iya, kuwi tukang rebutan pancen. Direbut terus to. Sampake. Mbok sumpah mbok piye? Ya. Oh. Apa? Kowe? Nyapa? Cah wedok murahan. Ora murahan iki lho nyapa kok murahan? Lah kowe ngapa kok karo pacar kuwi? Lah pacarmu gelem karo aku lho Ken. Nek kenyataan lho ya, Pak. Nek kula ngoten mboten kakean ngomong, Pak. Piye langsung biasane piye? Celeng pateni tel ngono, Pak. Sapa, Pak? Sapa, Pak? Wah, kita aku mesti karo kowe Ken. Perang Ken lagi perang. Gunung jeblok tak langkai segoro geni tak genglangi. Wah, elok men. Kuwi lagu sekti kan? Ya treh aku ya sekti ya wonge. Mbok aget aku wedi karo kowe kan. Sapane Pak? Perang Pak iki Pak. Pak pedang Pak. Jenengan kula
graji napa? Melok-melok aku ora melu-melu aku. Godo, Pak, godo. Ya. Alah kecilian. Celurit lho iki. Oh iya. Sitoke Pak, aku Pak. Senapi. Aku tak ngasah celurit sik, Pak. Godo. Godo. Lah kok radil. Kuliner ngene iki ta kowe. Lah kok radil, Pak? Kok radil? Kuwi landhep kuwi iki an. Iki lho tumpul. Kuwi paling dikenekne gur kerih kok Lah iki kan perih. Barang, Pak. Aja takon jenengku Niken Salindri lek ra kowe mati ning tanganku. Maju kan aku ora wedi. Kowe wis mlebut pacarku lonte. Jujur, Pak. Lah lek mati kabeh sing dalang sapa? Niken ya asem aku dikatone ora nggih. Lah, ini begini, Mbak Niken dan juga Birgita serta para penonton semuanya. Ini menjadi bukti bahwa sinden itu adalah kreatif, walaupun tanpa pelawak dan dagelan mampu membuat jenengan tertawa dan terhibur. Inilah sinden zaman sekarang. Salaman sik tukaran tenan. Salaman sik. Jenesu to. Engko tak wae jajanku. Apa jajanmu? Lah aku pedhot karo yangku gara-gara awakmu to asine. Gak iso. Lah nyapa yangku kaya ngeleki fotomu ning Instagram. Astagfirullah, aku teman Instagram tok kan. Ah ndak percaya aku. Nang malih putus aku malah. Aja curhat nek kene to dikira tenanan iki kok. Oke. Ya wis bar ya. Terima kasih luar biasa Niken Salindri elok. Jinan tetap berdiri Niken, Mbak Birgita duduk lagi. Nah, nggih, luar biasa elok tenan nggih. Sekarang hiburlah warga masyarakat Kepanjen Pace Kabupaten Nganjuk dengan lagu-lagu pilihan dari Ibu Lurah. Jinan nembang siji pisan kas, ya toh. Bar kuwi Bu Lurah saya beri waktu untuk memberi tali asih kepada para waranggono termasuk Niken Salindri. Pilihan tinduk Lestari Lamunan Pujaning sih karo Kitir Sumilir. Kitir Sumilir, Pak. Kitir Sumilir? Oke, siap. Yuk. Nyuwun permintaane sing terbanyak mau Kitir Sumilir. Oke, Kitir Semulir setuju? Sumilir, Pak. Oh, Sumilir. Oh. Akhirnya apal yang nerangke. Oke, Kitir Sumilir diaturake bersama Niken Salindri. Ini bintang bukan kaleng-kaleng dan juga Madang Karaguru. Oh.
saupama kapan bayar atau besok kagem lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak kabar sekarnakan ing arah-arah kancengkar ngalakan tanpa nanggotom nenti sing tirta kang kenalasi kalong ketika madang karang menyala bosku kok gambaran nembus nega getang bintang sasulah padang rembulan tak galean nang ngendi si pancerino tadi pipi gedong tak ing jantungan lulungan lunglungan kang sarah ranggat siwangga kirimi layang kitir hampir kian-kian salir ora rasa sliramu tansah tak pikir rena ayangmu betatiku sing ngetirta saupama kapan kaya aku besok gagal lintang rangga endahi rembulan aku samar kuatir lamun tak sabar sekar makan ing arah-arah kancengkar ngalakan tanpa nanggotom nenti sing tirta kang kenalasi ungkal-ungkal hatiku kang kenalasi ungkal-ungkal hatiku. Luar biasa, terima kasih. Iya, Bu Pak. Lurah, monggo menika Mboten seteng mriki. Sing mriki nggih. Nggih, ngancani Bu Lurah nggih. Nggih, ya, dawa mriki Bu Lurah. Ya. Ku tak tang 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 tang. Monggo Bu Lurah, yuk. Monggo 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 Bu Lurah. Aturan minggat wonten ing kandung paring pangitan ring para biasa mugi berkah Allahumma amin. Bu Lurah datang penonton pada senang wayang nanti saya pun tapi mugi antum Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu. Tadi mriki, Bu. Lah Pak Lurah pundi to Bu kok ditegakne jenengan minggah piyambak niku. Nggih. Monggo dawuh riyin menapa sebabipun jenengan paring wujudipun tali asih dumateng waranggana utawi sinden. Nggih. Matur suwun ingkang kathah damel Ibu Sukesi sampun wau sampun mujudaken saged ngrebab kali Mbak Niken sampun kitir jumilir coba panjuwunipun Pak Lurah. Nggih. Monggo.
Nggih, Bu Lurah. Biasanipun menawi Bu Kesi jenengan dawuh ngrebab nek teng Ponorogo langsung disawer 1 juta Bu Lurah. Mboten sementing tahun ngarep wayangan melih mawon pun matur Niki lho nuwun. Pak Dalang. Ya. Niki kula diparingi buket. Niki mboten sembarang buket lho. Isinya ada merah-merah. Jenenge apa to? Buket apa? Buket, buket, Buket. Lah, menika tondo tresno saking Bu Lurah kagem kula lan Waranggono. Mugi-mugi Bu Lurah sak keluarga tansah pinaringan kegiatan lahir batin, Bu. Amin. Momong warga masyarakat wonten mriki nggih Bu Lurah. Matur nuwun ya Allah sami-sami. Bejone Pak Lurah, degane kambil ijo. Bejane sing duwe bojo Pak Lurah. Nggih. Cuantik kaya ngene kok ya ampun. Nggih. Sampun niki Bu. Sampun nggih. Matur suwun. Mboten lho Bu, Pak Lurah temu ndi niki, Pak? Teng warung. Masalah malah ngopi kayak nggih. Pokoknya intinipun selamat sukses kagem panjenengan Pak Lurah. Semoga amanah dan juga mendapatkan berkah. Seluruh warga masyarakat yang wonten panjen mriki mugi-mugi hayu rahayu, putra putrinipun soleh lan solekah. Amin. Amin. Nggih. Terima kasih. Nggih, sami-sami. Matur sembah nuwun Bu, sehat selalu panjang yuswanipun. Nggih. Rezekine tambah kathah. Amin. Amin. Tepuk tangan untuk Bu Lurah panjen luar biasa tresno karo budaya. Nggih. Alhamdulillah Pak, ambune lho Pak. Piye ambune? Ambune duit. Ah iya ta ngono iki. Tondo Alhamdulillah Pak, kula benjing kan tasik bablas-bablas. Siap, piye? Benjing-enjing jam 7 kan teng Semarang. Aha. 7 pagi. Siap. Terus bablas malih teng Jakarta, terus teng Batang, teng pundi. Niki sangune, Pak. Kok iso? Lah kula mboten anu digawane sangu kali mamah wau. Sangu sing berupa materi dhuwit ngono to? Heeh. Ora digawani. Mboten. Ora apa-apa anggar digawani ATM aman. Nggih. ATM di. Ora ngerti ATM to sampean ya? Ndak ngerti aku ki. Aduh mesake. Lah piye apa njaluk tambah Bu Lurah? Ora sampean wis tetep sampean wis ya seniman kaya bapak lho. Seorang dalang aku ora tau nyekel dhuwit mboten nate. Apa-apa mesti Bu Kesi. Alah tenanan. Berarti ngoten niku jenengan sukane Bu Kesi sedaya. Nggih, dadi bruk metutuk teng Bu Kesi. Lah, nggih. Sing ngebrukne aku sing metutuk Bu Kesi kae ngono lho. Piye to Pak maksudnya? Bruk metutuk, aku Metutuk iya, Pak. Metutuke kaya gunung ngono lho. Heeh. Dadi aku karo Pak Lurah diparingi dhuwit ta mau. Heeh. Terus akhire tak tampa, tak brukne, akhire metutuk ngene Bu Kesi ngono lho. Oh, berarti tabungannya teng kene Bu Kesi. Wow. Nadyan sampean ora nyekel dhuwit, ning semua kebutuhan sampean sudah di-cover oleh mamah jenengan. Sudah. Oh, Makanya kula nggih ngono ngoten to, bruk teng kene Mama Nggih. sedaya. Apik kuwi. Sampean tulang punggung keluarga yang bisa dadi lantaran saka Gusti Allah nguripi keluargane jenengan kabeh. Amin. Pahalane top kuwi. Amin Pak, mugi-mugi nggih kula langgeng awet teng kene dunia seni, Pak. Amin. Lah nek dunia ndilirane seni. Nih, Karena dunia kan ndilirane dunia seni. entertainment itu kan pasti ada pasang surutnya. Oh betul. Tapi aku tuh bertahan supaya tidak surut, Carane piye kan? tidak sombong. Tidak sombong. Oh iya. Ada lagi? Selalu mentaati perintah orang tua. Ah iya. Mergo ning donya ki ora ana donga sing paling ampuh kejaba dongane mbokmu. Nggih. Mula bejo kemayangan sampean urip sik ditunggoni karo mbokmu iki bejo. Nggih, Pak. Leres, Pak. Heeh. Semari kesel pisan. Sampun. Wah iya saiki nembang nek. Coba kaya apa? Pilih neh, Nduk. Ayo, bar iki tak apa kuwi jenenge tak selani siji sampean bisa istirahat terus terakhir langsung digietke ngono. Oke. Lestari lamunan pujaning sih. Aku jane sir nyanyi pujaning sih, Pak. Pengen. Tapi nadane kemetiten kok gorokanku cepot. Iso diduk nih. Aman. Koordinasi karo kanca-kanca Oh, iso diduk nih. iso diduk nih. Oh iya. Pujaning sih wae nih. Disapa sing ngendang kayak Mas Noval kayak ben saya semangat Mas no. Noval semangat ya. Nanangi nganu lho Pak wis kebelet duet karo aku lho asine. Oh ngono. Lah sampean kersa piye? Ya sik bar Bariki pujaning ya? sih wae. Oke, siap. Apa engko keri-kerian pas wis dikukuti ngono kae nanang nggih nanti celok. Wis sia-sia lek ngono kuwi jenenge. Nggih, nggih. Yo coba diaturake. Puja Ningsih oleh Niken Salindri. Yo, kolaborasi Madangkara dan Mayangkara. Oke.
Bisa istirahat dulu. Yeay. Engko disingkat. Saiki ganti sapa? Ah. Ki bocah sing saka daerah iki lagi ngebum nggen jaranane. Sapa? Kediri karo Tulungagung ya kuwi Birgita karo Mbak Winong Nawangsih. Wah. Disuwun berdiri. Yo men jumeneng cublak suweng. Dados. Yuk. Karo iki ra entuk nesu lho ya. Oh, Pak. Ora tau dirusui to kowe. Mboten, Pak, tapi kula kulino nesu kalih Winong, Pak. Sebab Sebabnya dia ngeyel, Pak, karo aku, Pak. ngeyel campur ndablek Iya, Pak, betul iki. Mboten. Kula iki manut lho, Pak. Manut piye? Manut kula lek dikandani manut. Kula Heeh. diarahne penak. Ya to, Mbak? Ora? Ning kaya Winong iki tipe wanita yang tidak mudah marah kaya Winong iki. Ning ya kuwi nggugu karepe dhewe. Nah, alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki malah sehat to, Pak? Kok sia sehat? Mboten pikirane mboten abot. Heeh, semeleh ngono ya, Nduk. Nggih. Nah iya, mula awakmu saya lemu mergo pancen pikirane ra tau abot. Boten, Pak, boten ngoten, Pak. Piye? Mergo saiki Winong pun enten pasangane, ngoten lho, Pak. Sopo? Sopo? Oh, ngerti aku. KWN to. Nggih blangkon kliwir to. Pokoknya sing nganggo blakon iya. kliwir. Tetangga 26 petuk neh. Oh. Angel digoleki kuwi sok. Ayo. Mergo nganggo Bawane sing umum bae, sing kabeh iso pangkur. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Niki napa to, Pak? Yo ngono ninggal Kembang. Katresna. Walah. Nggih. Apa, Nong? Kangen Sembarang manut kowe. tanpa upama. Boleh. Ya, nggih, Pak. Oke. Ya nang, coba kaya apa? Winong Nawangsih. kangenku tanpa upama. Neno Mung sliramu kang dadi telenging ati. Mbak Birgita Ayu. Ya. Was lawas sanggonku nanging hamong laledo Neno. Iya, Bir. ngelingana rikala jaman kepungkur. Oh, Winong. Seliramu. Sliramu nate ngendika Bareng berdua. Ya. Tresna
tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang caksi lover ingkang keraya-raya ana sing saka Blitar, ana sing saka Laladan Sidokare dan lain sebagainya ingkang kepareng nusul karo awake dhewe ya mboten kata lumpen Pak Waris Sugiono tebih saking Surabaya, Pak Jono sekalian garwa tebih saking Surabaya nusul wonten ing Nganjuk mongko sok tanggal 2 November awake dhewe sowan oning UNER, kampus UNER Surabaya Dies Natalis kaya ngono kuwi yuk diaturake Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih ninggal katresnan saking Kendang monggo Mas Noval yuk kasih Mbak Birgita dan juga Mbak Winong Nawangsih. Saya sinden-sinden Madangkara dasare tuwajuh panembahe marang Gusti sekolah ora keter yen pacaran trimo dikipatake. Ayo. Mula kaya Mbak Birgita iki direwangi ngontrak dhewe iki men ora diganggu dening pacare. Ayo. Tamu wong lanang ora oleh mlebu. Lawang ditutup krekep terus metu cendela.
Ayo, terima kasih. Bocah. Yo, saiki terakhir genduk Niken Salindri coba diaturake untuk menghibur warga masyarakat Kepanjen lan ugi sedaya kemawon Malimbar ngantos Pace ngantos ing Nganjuk lan ugi ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi channelipun Jodipati Pak Utis sedaya kemawon sugeng nglaras salam budaya. Ayo. Lestarikan niken. Ayo nggih. Kagem penggemaripun Bu Kesi sabar sawetawis mangke pamundhutipun Mbah Lurang saiki kutut manggung kula aturaken wonten ing gara-gara sing pas wektune. Ayo. Genduk niken Salindri. Mik yo nggo dhewe. Ayo, pancen yo golek penake yo. Rego piro? Rego piro ngene? Niki mike Madangkara, Pak. Apa ya? Apa ya, Om? Apa? Nggih, lek mik kula mboten kula beto damel benjing. Oh, eman-eman ngono, batune ya. Nggih, mboten anu dicangking teng Mayangkara mik kula. Oh. Kula mboten kula beto. Ora nek anu cadangan mik sing rego-rego 150 juta apa pira ngono? Enten, Pak. Mike kathah. Ndang nggih didamel teng Mayangkara. Oh, pentas. Nggih. Budal dhisik. Wah, iya coba kaya apa. Lah, engko ketoke piye ngangge mik Madangkara ketoke piye? Oh, mboten, Pak. Ora ganggu suara dan karaktermu Mboten, toh? Pak. Aman toh? Mik mahal atau tidak mahal itu tergantung dari suara kita. Oh. Nek wis suarane asline apik arep nggawe mik sing model piye ae sing rega 50.000 ya panggah apik. Lho kuwi lho, rungokno kuwi sindan-sindan Madangkara rungokno. Mik ora kudu larang-larang ya toh. Nggih, mangkane kula mboten tumbas mik sing larang-larang to, Pak. Iya. Cukup 100 juta mohon pun cukup bagi kula. Piye? Lah kuwi mikmu iso nggih tuku gamelan malah ora ya. Nggih ning wesi ayo. Lho, gamelan saiki ora ngerti to, Nduk. Nek sampean gelem tuku sing kualitas ngene iki, sak M luwih lho, Nduk, regane ngene iki, Nduk. Pila to, Pak? Mergo saiki kaya perunggu ngene iki wis angel golekane. Timah iki khusus jaman biyen, saiki sing wis Niki larang. jenengan mboten enten cita-cita ngedol gamelan to, Pak? Maksudmu piye? Lek tak dol piye terusan? Mengke kula tumbase ngoten lho. Iki wis dudu aku. Sing duwe hak dudu aku. Sinten? Iki wis tak kene karo mbokmu Bu Kesi, biyen tak nggih mas kawin seperangkat gamelan komplit ngono lho. Oh, lek dalangi ngoten niku ya, Pak ya. Iya no, iya. Wah. Lek bojone seniwati lho, lek ora seniwati ya angel diarah ning Oh iya, gamelan. saya tak golek dalang aku, Pak. Amin. Wis ora perlu kesusu awakmu lho, sing ngenteni akeh sing ngantri akeh, Anu, Nduk. anake jenengan mawon apa pripun, Pak? Hah? Sapa Rambu to? Kae malah dadi bos jaranan padha kuwi karo kowe. Kowe ndek jaranan parito. Seperangkat alat jaranan serta barongan. Ayo, barongan beserta dengan pecutnya. Ngono kuwi ngo. Yo, lestari ya, Nduk. Niken Salindri coba kaya apa nggih. Sing derekne Mbak Putri ki mau. Ndi Mbak Putri? Nggih, Mbak Putri enten Bude. Nggih Iki Bude kula, terus enten Nggih. Mas Rijal. Pun lahiran buke. Dereng. Dereng nggih. Ketingale ya bulan niki, Pak. Bulan iki nggih. Nggih, bulan niki. Oke, engko dikabari lho Bapak ya. Teng napa, Pak? Lho, Umi iki duwe adik wedok sing jenenge aku mbiyen. Oh. Tak jenenge Pandam sapa, Pandam ing katresnan apa sapa? Pandam Tri Maharani. Yang artinya Pandam itu adalah keindahan yang berupa api yang penuh dengan semangat. pandam iki napa mboten godhong to, Pak? Heh? Godhong pandam sing damel segong. Kae jenenge pandan. Pandan. Pandan ini napa mboten kewan? Kewan apa? Kewan lucu. Kae jenenge panda. Oh, panda. Apa neh ayo? Wis, Pak. Ayo bocah ya pinter banyol ayo. Niku jaler napa Stri? Sing ndi? Pandam niku. Ya Putri no. Oh, Pak Putri. Pandam. Wis nggih calone adimu lanang apa wedok? Cewek, Pak. Oh, cewek. Nggih, kula sedih asine. Duwe adik cewek kok sedih. Kabeh-kabeh kok wedok. Nisa wedok, kula wedok. Sing terakhir niki nggih badene wedok. Loh, aja kaya ngono kuwi. Sampeyan kuwi ya yen diberi anugerah kodrat dari Tuhan wedok, pasti ada hal-hal yang positif dan juga bermanfaat. Lah, nek wedok kabeh iki lho Pak, pamane kula tumbas klambi. Lah liya-liyane nggih melok meri lho Pak. Ya ditukokne wong nyatane mampu kok ya. Ya Pak. Kaya Bu Kesi pas lahire rambu karo rangkung, bah mesakne lho, Nduk.
Wih jam 09.00 bengi ngeden, ora metu-metu ora lahir-lahir. Terus? Adikmu ki lho rambu rangkung ki lho. Nggih. Akhire wis tak getak. Le, Nduk, ndang metu, dalane nggih gentenan karo bapakmu. Dalan apa, Pak? Lestari monggo, dados. Anu, Pak, dalan bayi. Malah dicethake. Ayo. Nggih to, Bu. Ngono kuwi. Jenengan dijahit napa mboten? Ora dijahit diobras. Nggih. Maksud kula iki operasi napa normal? Oh, operasi. Operasi kabeh kae, adik-adikmu operasi kabeh. Oh, nggih alhamdulillah. Sampeyan mbiyen operasi apa normal? Kula normal, Pak. Wah, iya. Alhamdulillah. Mamah niku lepas metengi kula niku to. Heeh. 9 bulan niku tasik ditinggal montoran piyambak teng kene pantai lho, Pak. Wah, 9 Langsung bulan. benjinge niku langsung merocot kula niku. Oh iya. Mbokmu mbiyen nyidam apa iku iso duwe anak kaya sampean iki? Ngidam napa nggih, Pak? Kula mboten ngertos nggih. Ngidam napa? Oh, ngidam iwak sumbing, Pak. Mas sumbing ki apa? Timaam to. Lah iya, heeh. Lestari ya, Nduk, niki kan. Nggih. Oke, yo. Diaturake bersama Madangkara. Muga-muga kabeh lagu-lagu sing diaturake bisa dadi srana panglipur penggalih para warga masyarakat ingkang Nggih. keparingawuh wonten ing lapangan Panjen. Yuk, dados. Iken Salindri lho iki. Ada mas apa lagi? Rasa tresna kang sejati manggihan lestari ngitung tembang suci yang sami sakron sepi cahyamu terpadangi saratri dadya kambangi hati angen-angen kelelon taman miteri tanpa waganan menang jasmarang kebahagiaan banget manis sinamang banget manis sinamang sayang. Monggo tepuk tangan untuk Niken Salindri. Wah. Atur sembah nuwun Ibu. Nggih. Nggih, amin pangestune. Nggih. Terima kasih. Iya, mengko lagu-lagu liyane diaturake nggen goro-goro ya, Mak. Mergo iki nganjuk, Nduk, ing antarane lagon, lucon lan lakon kabeh kudu kecakup. Iya bener. Intine selamat sukses untuk sedaya para warga masyarakat ing Panjen mliginipun para perangkat wabil khusus dumateng Mbah Lurah Sugeng. Hayu lan rahayu. Iya. Yo, rarakit mbacutne gelar cerita. Monggo.